Baik. Pas bisa rapopo nanging neling kaya lara kelangan wong sing paling tak tresno mas yo urung iso trimo koe disanding wong liya. Suaraku serak-serak berserakan nih. Ora, suaramu tuh. Aku ya iso. Nyambut to Mas, suaranya apa iki? Anu soundnya masih dicari itu loh. Anu ki mesti entutmu ya. Apa? Bewasna katakna karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangani ning kahanane kowe wis ning beda ati. Asing, ini lagu apa tuh nak judulnya? Lagune judule mbuh. Loh, Umpama lintang kae iso tak sambati. asik, terus? Mesti iso ngancani aku sing lara ati. Ditinggal kembang sing paling tak tresnani. Anyar neh lagune ya. Sing biyen ngate janji tekane mati. Dewi ngisi mesam goyo bebarengan. Bayangkan, asik. Ora krasa saiki mung kari angan kowe wis beda ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya. Tolong ngomong kurang kuning nganti kowe ngrama atiku ngene iki. Tas bisa rapopo nanging neling kaya lara kelangan wong sing paling tak tresno mas urung iso trimo koe disanding wong liya. Kaya iso Luar biasa mentono. Sampean ki duwe swara apik ngono ki resepe piye to, Nak? Mbok menawa disebarke atau diparingi karo aja disebarne. nyapa? Ya aku ora payu. Ya pangga payu. Ora nek resepe, Mas. Hah? Aku ki tetep mangan gorengan. Tetep. Sampeyan ngerti dhewe Yo, to? es yo Aku tak karo ngono. gorengan yo nyimel. Es yo nyimel. Karo es yo nyimel. Apa meneh pedes. Lah, apa meneh pedes. Sampean kok iso suarane ngono kuwi carane piye? Aku yo ora ngerti. Wis gawan bayi nak ya. Gawan bayi. Mergo lairmu Lek biyen. pengen suarane apik koyo aku, Heeh. berarti kudu karo bapakku. Caitan ora. Ayo, ini dikasih ini masih di acara Disnatalis yang ke-13. Saiki jam sudah menunjukkan pukul 12.
Jamu setengah 11. setengah 11. Kita nanti 22.37. Benar? kita nanti off pukul 1. Lah mek Musa. Kakak. Ya, mungkin ada dari Bapak Ibu guru lagi mungkin. Ayo Bu. Ini di Disnatalis SMK Intensif Baitus Salam. Mungkin ada lagi.